Yeah.
Iki sing sautone luweh akeh di sawer. Ayo, kali. Aku Mbah Man sing arep sauto kali sik, kali iki. Kok gantian aku, Mbah? Aku ya sauto. Oh, tuake lo to. Di pas nyikri ro opo. Ayo. Pokoke diitung Mbah ku. Luweh saka 20 100. Ayo. Ayo kisi gerangane iki, gerangane iki. Ayo. Bos. Ya. Maestro de Karagati ya. Iya, lo. Minggir nek wis aku ati minggir. Bingung. Kayak ngisin-ngisine aku marahi iki. Sing kok go wakil barang kok malah. Ayo opo. Cakku kuwi loro iki kok ben sakit ben kayak sakit tanggo. Oh ngono. Tapi ora apa-apa lah aku. Rame ora apa-apa ya. Lagi, lagi. Malah malah tuwe no. Ayo. Ayo. Ora uyuh apa berarti kok. Pak Pamit, satu Pak Pamit. Kita sawer. Yo. Wis satu tak orang aku tole. Ya ya. Ayo wi, sing lungguh parah lungguh to iki. Ayo kuwi. Pak Pamit, pe wis lo manis sing kuwi. Ayahmu kuwi. Ayo kuwi sih. Parah lah, goblok kuwi ayahmu. Lah iya. Kuwi sih, ngajeni sing tuwa.
wis iso tak dijak wis. Wis tanggapane. Wis ndak tak dijak yo. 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 Wah, ya. Pokoknya lu es apa 10 langsung 100.000. Ya. Wah. Kembali ke Norway pas 10 lah, kau ingin dah mana? Kau yang tak pager, pas. Genteng, macut.
Pecut, aku ganteng pecut. Ya, genti, nah ngono lho. Jadi malam hari ini spesial buat warga dari Sopor Kapali Langkisan. Ayo, pecut. Pemanasan. Loro